Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini vlog malam hari ya, ini nanti tak upload di Bit Comedy Channel. Ini ketemu aktornya ya. Mas Dodo. Makanya waktu itu namanya isaran. Mbok kuwi kere ketemu wong ngemis. Pas kaya tak ngomongnya adine wong kere Ceritane ngemis. Aku malah dadine koplak. Ngono kuwi ta. Aku kuwi. Terus kadang ini aku malah minta aja dipotong sih. Aku makanya paling seneng nonton kaya kowe pas syuting dhewe lho. Siji adimu pakne wong sing kok pondok, lah kowe wong dalanan tindikan. Kayak keren tenan iki. tema idine ono terus ya. Kayak malah seneng aku. Iya, mesti karepe ngono kuwi to iki. Oh iki jenis apik, nek cara iki dikembangi lho apik. Kadang aku dhewe nek ndelok iki ekspresine iki datar. Mesti Kurang anu kurang anu ya. Gregete kurang ya. Nek kae wis greget do sing aktore kuwi dhewe Sing siji ya. siji kowe ngaktori loro kae mlebu. Apa meneh pas kowe nganggo baju daster kae ngono apa to? aku sing udah. Aku. Iya iki pas iki nganggo daster kae ngono vlog apa to kan. Ning kene kae gawe film nang kene. Kae mlebu. Keren. Ya mesti kan nek iso iki dalam satu wadah iki semua pemain iki ya sesuai dengan Karakternya. karakternya kan. Nah, kadang nih misalnya kayak aku iso tapi lek mat ra iso kan nah sik nek mate kan kudune butuh wong sing ngarahi. Lek kurang Kudu ngene ngono ya. Kae kan nek sebenarnya enggak nyalah. karena kan kadang nek kene arep ngarahi Pak Gun. Kene dhewe kalah rong guyu nek cara ngarahi malah kalah. Makanya di situ kurang ngeresapi, Bos. Dalam artian anu iki kudu iso mental. Sampean mit iki. Aku bukan gurone ya, Dok. Wis kayak masukan Pak Gun, kayak masukan. Saiki kowe memang wong artis ora gampang, Dok. Aku ndek kanca artis masalah kan. Wis saiki tak kon nangis iso ora? Lah iso nek. Nah, ya to. Nek wong artis iso nangis tenanan, Bos. Aku itu jane mamune dadi sutradara karena nek aku wong Wis iso. kowe nggawa ceritane kono to, tapi engko diimprove meneh. Kowe nangis ngono iki sing tak kon nangis tenan. Misale kowe bojoku ora mikir. Nah, Maksudnya nek aktor memang masih. Tapi nek pas mimik kowe kae ya kuwi dalam dua aktor sing mbok peranke kowe dhewe kae gleleng sing kembar to. Siji kok pondokan to alim kae. Siji kowe wah aku ngake kepikiran Kayak gawe wae sendiri to. Ora ngasih ngene wis wah asine kowe masuk tenan do tenan. Wah aku seneng tenan kae. Wah nek ngene iki jos tenan iki ditutuke. Ning waktu kuwi kan wis tak disiki to do. Kendilmu dorong kuat goleng tengah dalan ya ngono. Kuwi tapi untuk kedepannya tapi enggak apa-apa wis kanggo wis masuk udah belajar wis apik gitu ya. Aku nyaluti makanya ayo dingeneke sekedar lagi nyaluti to karena aku prinsipku Agung pun ngajari di ngapura Gong aku nek ndung ndek ATM laku urung Pak maini tapi aku tetep seneng pengen karena wis apa memang bahasane kudu ngikuti zaman Ngibur kanca, ngibur wong-wong itu. Aku iki ora masalah iming-imingi budget, tapi dia ngomong iki iso dadi rapote ak Dewi. Iya yo tetep makane tapi kan ngene bayangan awake kan kudu duwe Bos. Anak putune ndelok mesti seneng. Nek awake dhewe setengah-setengah mesti engko putus setengah dalan biarpun awake dadi modal. Maaf kata ndek modal lho. Tapi ini memang yakin pasane awake dhewe kudu sukses. Wong liyane mangan sego iso sukses saka YouTube. Masa awake ra adine semangat tinggi gitu lho. Ya karep aku nek karya sik iki nganu. tak hitung sesasi sak film. Nah, ning kuwi. karep aku lengga iki sing rada mateng jare. Dadi misale alur cerita terus apa yo? View iki pengaruh gede nek aku. View iki Wah anakku karo bojoku ngwekek kepingkel-pingkel do pas kowe sing siji sarungan titit ngepeci. Koncoku Jogja wae tetep Terus kowe tindikan ning kae rada kurang aku ngeki masukan waktu itu sampean inget mesti kudune kowe tambah dorek ora tato do sing bawah. Ngono kae. Karep tambah mlebu meneh. Butuh masukan. Maksudnya nek ketika anu terus misalnya ono apa yo? Tatone sing lucu ya. Gambar apa? Maksudnya nek arep tambah serem terus ngamuke ora ngomongan tapi misalnya ono topi wae singan iki ngono. Nah ngono iki lho. Terus ketok waktu kan tak kei serem pas kowe dalam arti antagonis ketok
Kowe tatoan to tindikan aja nang kene tok. Nang kene padahal ora ditindik plong cuma di variasi tok cepetke. Nang kene wong mbleleng nek perlu nang kene saiki jaman-jamane sak ilati-ilati kan dicepetken wong saiki. Wah iki berarti wong mursal tenan nek dalam memang antagonis gitu loh. Tapi nek untuk dalam artian apa jenenge ngungkapke perasaan kayak ketemu tapi tambah mantep meneh tato. Kan aku pengen isaran kuwi. Ning bojoke keping-keping iki rak dodoletan ki lho kok iso dadi loro ngono. Settingan di set ikine bojoku karo anakku wis ngekek-ngekek kok asik. Kae karepe iki gak kon gawe ngono kae ning tema beda ngono. Tema lebaran apa tema apa kalau gawe gampang gak ngono kae. Makanya bahasa tema koplak komedi makanya coba tak kon nyebut apa sih? Wong ngemis ketemu kiri njaluk karo wong kiri enek engko dadi ribut. Nah, kuwi kan iso kuwi dadi tema. Kene ketemu wong ngemis ya padha wae mangan. Jane nganune wis apik wingi, apa jenenge? Oke, spontan dadakan kabeh kok. Ora nyuting ulang Cuma ya kuwi mau maaf kata tak disiki to ora arep aku sok dadi wong ora. Karena apa kowe tetep dimanapun nek kendile rung kuat iki ilmu logika lho. Tetep kowe tak disingguling tengah dalan. Ha saiki amit-amit. Pak, beras entek. Aku kok malah kecuali ge sampean ora ge utama. Jen iki apik to. Sapa sing arep anu ayo teko sesasi akeh lho wae jane wong kuwi mikir hiburan to, cara intine ge hiburan to. Waktu kuwi aku sempet nonton kok HP-ne bojoku to karo anakku sing siji sing dicelupi banyu merah. Nek karo aku lho sampean wis nggon dunia supranatural kan ya ora ngerti sithik kok. Nah, kuwi kan iso diangkat ki film. Biarpun kuwi settingan tetep iso aku war model settingan iso to. Arti gawe koyo nganu apa temane sing gek carane iso lucu. Gawe sing dukun palsu lho. Nah, kayak apik kan. Nah, dukun palsu kan. Nah, karepe aku ki ning nek secara pengetahuane sampean iki oh nek wong penggandaan uang iki nek nang dunia spiritual iki ngene iki rampene to. Nah, iki sampean kuwi diterapi ngono. Ra ketung nang kono iki dhewe dikonyolke ngono lho. Tapi kan balik meneh to, maaf kata waktu iki pedote karena orang mlaku to. Karena rande modal do sing nggo ngenekke istilahnya apa? Oh. Nah, ra ngono to. Tetek mbeng to. Amit-amit nek mantep tenan mbelah bidik. Itu ketenanan biar engko sakwise dipangan awake dhewe. Tapi sekedar dinggo nek kono meyakinkan orang. Ning nek kuwi digawe sesasi pisane karo tetep iso lho, Pak. Iso. Ini kan dadak dino. Dhewe targete ora mang materi nih, tapi dhewe iki iso gawe nuwangke kreativitas dhewe terus diceritane ngono. Putune dhewe yo iso menikmati ngono. Kene iki dununge ngono Pak. Lama-lama mbok simpen kaku sing kemarin-kemarin. Oh, simpen kabeh diupload. Jadi kan arep berseri apa langsung film pendek ngono kan ya bingung. Aku karepe malah teko warna-warna. Misale saiki jiko tema lebaran, ya wis piye nek gawe lebaran sing ngono. Iki bukan iki metamu. Wong mimike sampean oleh banyolane oleh. Makane iki nek dileboki stimulat mlebu. Wong kuwi iki persis kaya kancaku almarhum. Makane nek duwe humor Metamet yo tak ngerti yo iki secara iki. Metamet ki aku mungkin kuwi mesti secara sing ra ketok gitu. Wong raimu iki Rama Sinta. Paham ora? Ngepiye mate? Wong lanang iso ketrenyu, wong wedok ketrenyu to. Kuwi goib lho ora iso dibantah to. Yen ora, wong wedok lho mbok kadali nemplek karo kowe. Sekolah mbimu iki. Ya yen bener ora iki, sekolah mungkin ora wis. Tak disiki iki. Masa tak disiki kok kancaku tenan almarhum. Mate nek karo aku Pak Gun. Ana figur-figur sing nang ngendi misale kaya aku tukang bantai. Ini sing tak bantai iki ana misale kaya lekmat. Tapi kan ana sing disajikan. Misale kaya sampean dadi juragane. Aku pekatike karo lekmat. Nah sing nyok gitu bali lekmat kan kuwi dadi satu alur cerita. Kaya ngon bae kaya Woko channel. Kaya Woko channel kan sing tumbal. Insyaallah do nek masalah ide, insyaallah aku sanggup arep ngide sing war koplak piye wae. Metamit per tema wae, per tema tak ora saiki hidup nyata ya do ya. Hidup nyata lho iki. Tak gawe kerajaan saka Parisoko koplakku ning Jogja. Telik sandi sini ngono. Wah, munduk-munduk tenan kan anak buahku do. Karo kanca karo
Iya Raja, ada apa? Ngono kuwi ya. Ya tertarik diprakteknya. Ini ada tamu. Kamu tahu pasal 1. Siap Raja, bikinkan kopi buat tenang. Mati tamu wong Cina wong Surabaya ngekek kepinggel-pinggel to. Delas kowe. Pak Soko Parisoko. Sandi ngono. Langsung apa? Pasal 3. Siap Raja, jangan lama-lama. Gitu. Ujung-ujungnya waktu wah, kelamaan kamu. Tahu pasal 6 enggak? Ampun Raja, ampun, bacakan. Oh, yang merasa salah hukum pancong. Ya Allah, sampai bapak nih mbok nih ngekek-ngekek. Lah piye bapak nih mbok nih teko gawak beras 2 karung tuh memang pas lagi panen. Terus Sandi, itu ada rakyat jelata, stor upeti lho. Cepat bantu, jangan nyusahkan. Wah, piye orang ngekek itu. Iki Pak Suti ditiru. Dalam arti itu nyoto enggak bohong lho aku. Saksinya banyak. Apa mesane sakel aku dhisik karo ide kerajaan ini ya. Iya tenan. Buatin ya Allah enake makane waktu susah to. Pak mangane kanthi rasan angel to. Tapi hidup nang kono bergelumbung karo barang rongso iki sih. Tapi enake seneng karo seneng, enake berguyon kaya sampe nek lagi ngumpul karo cacara. Ketoke enek mit-amit do mbok aku wani taruhan telinya. Wong di rumah omamane kancamu wis bojo, masalah rumah tangga bundek ning omah. Cerak karo kowe pas ngumpul ra eneke dadi guyu karo guyu. Kuwi kelebihan saka kowe to. Itu enggak bisa dibantah to. Tenan wis mbok sampe sing gendut kae sapa lagi gendang. Makane duwe kelucuan iki nek anu nang diabadikan gitu. Nek entake ujung-ujunge berdiplesetke persis karo koncoku. Tenan makane di situ kan maaf kata karena kan baca seseorang kan ora saka syariate tok. Oh iki kae ngene makane dudu kae muka era masintai. Wong lanang renyo metamit ra enek wong gedeng karo kowe do. Ar gedeng ujung-ujunge mbok gawe guyu kok. Persis karo biyen paling akeh ki apa to? Syuting bengi apa awan to biyen gitu. Bengi ya, awan ya. Bengi ya akeh to ketok. Iya ono. Oke tapi tetep ngene boran. Makane kan aku waktu rada disi ning dadi wong ya nek wong temen-temen iki mesti kok nemokke hasil. Iya, temen banget nemu. Temen stabil ya. Jane telung rong sasi pisan apa sasi pisan cuma kuwi mau to. Carane Mas Gun, saran Mas Gun. Logika iki kabeh iki. Kowe arep di senjata komplit ora gablek buru, ya ora sida perang. Ra bakal menang ra ngono. Tapi kowe kok duwe ide cemerlang, ditmu akeh. Dadi tekan ngendi wae. Kuwi ilmu to sing ra kena dibantah. Kuwi nek kudune logikane dadake idene akeh lho kudune ya ngono iki ya. Nek koyo jane ming butuh wong-wong sing njo ning dhewe iki fokusnya bukan ke materi dulu. Konsisten. Tapi ke kreativitas ya dhewe kan ade iso nuwangke ide-ide nang kono pengen gawe apa. Sebenarnya cuma gini dia. Aku kan Gus dhewe lho, aku sing supir kuning lho. Kepengin aku kan awake dhewe pernah sekolah tuh, tapi kan sekolahku sekolah dalan. Apa wae ning Jakarta kan komplit wong kono wong kene, wali kehidupan ngene metamit lho. Kowe rasa dadek koyo sing mbok dhisik pernah ngomongke. Wong kowe iki lho mbok syuting koyo tenanan ribet rumah tangga dadi kekekekan to. Banting-bantingan ketoke kan padahal kuwi jenenge wong action to. Balan-balangan apa jenenge? Ngungkut wong lanang muda kondo. Kuwi dadi wis dadi ngene kowe tak ngerti. Masalahe omahku Jakarta dhisik digane wong nggo ngontrak wong. Ngerti. Dadi Banyolane wis digawe dadi ujung-ujunge kok berkelon metamit rasa tuh ngomong kita gawe deh. Iki rada di-skip sik. Wedi ora dibalekke karo pangeran. Masalahnya kau selalu dhisik kan sekolah kan tetep makau nyerake nganggo otak. Gitu. Makanya gue gawe gue ribut karo bojomu lebar-lebaran. Wong di syuting tadi film padahal ngono sekedar action, tapi kaya wong tenanan, wong mimikmu kaya wong tenanan. Kayak sing penonton tertinggi malah kan itu. Ambulan Jawa gitu ya. Kayak wae sing nonton. View barang jane ora nek saiki kan ngene nek ndelok. Terus kae masalah nggon kuwi ngopo erek-erekan gerobak kae lho. Kayak karena nek kanggo pas aku nonton filmnya full kurang iki. Apa anune alure sing ngeset mungkin sing ngeset Agung kurang tertata nek aku ngarani.
Rada acak-acakan sih film. Kok sak jam dadi kok. Oh ya bener. Saya ada ya. Ya kan mepet jam. Habis iki ngerti-ngerti gak ada. Film 1 jam jadi. Pedotan iki ora iso sealur ngono lho. Mbur kuwi Les syuting ya ora sealur kayak wong koyak apa teh selak maghrib selak buka ya kayak kita. Nek aku malah sing paling seneng kowe ya kuwi sing ya aktore kowe dhewe antagonis karo sing kuwi malah seneng tenan Mas, mbok karo bawa-bawane rada keling-kelingan kan. Wong wis ngomong. Sisi nggo peci sarungan bajiku. Aku malah bojoku muati kepingel-pingel ngono. Wah, anakku ini rumahnya yang iya saiki penyok iso dadi 3. gitu. Pak Andut saiki ya iso dadi 3. Apa meneh mitame duwe tukang set sing handal ngene ya. Nah, kalau kowe yo ngene lho nek misale dhewe akeh wong personil ide-ide gonta-ganti iso ora bosen ya. Kowe iki jane wangun kowe dadi wong antagonis. Kowe dadi wong ini wangun dadi sak figur iso dadi pirang-pirang. Kowe wangune dadi wong alim ki ora kiai, tapi ulama sisan. Tapi ngene kok anu don nek maaf kata tak disiki yo. Nek kowe sampean umpamane aku dadi sutradara, tak kon peran apa sanggup. Karena maaf kata, karena ya pengalaman wong apapun yang punya humoris tinggi. Cuma ya kuwi mau perbedaane kowe iso ngresapi apa ora ngono. Umpamane kowe dadi wong-wong lagi apa sing eneke burdi kaya met-met kisahe apa jenengane nggon apa jeneng bawang merah bawang putih. Nek bawang putih ra enek dipiloro-piloro mamane kowe iso neng kono ki pas disuting iso nangis tenan apa ora ngono kuwi lho. Lah klamu fasene do kowe tetoke nangis dalam arti nek iso full kan ketok do mimike dadi merah mukake.